Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Pada siang hari ini saya berkunjung ke kandang Bos Kasri. Kasri. Masih setia di jalur satu Singkal. Sugeng siang Bapak Kasri. Oh, sugeng siang. Terima kasih Bapak nyambangi ten kandangnya Pak Kasri. Pripun kabare, Pak? Waduh, seger waras. Pokok jarang kepethuk diparing seger waras. Tas dugi nyingkal niku wau brojol. Niki wau garap nggih pundi? Ten Tegal Kelampok. Tegal Kelampok. Niku brojol napa? Brojol Icae Lombok. Icae Lombok. Biar napa? Biar jahe di bongkar jahe. Oh. Lah ini biar napa? Oh, liar. Oh. Lah ini liar. Nah, Pak Kas, jenengan niki sakniki kira-kira paling umure 50 lebih ya, Pak ya? Nggih, ukuran nggih 57 antara swidak lah. Soalnya Pak Kasri karo akte kelainan. yang bodoh. Nah, Pak Kas, jenengan utek-utek sapi niki mulai umur pinten, Pak? Kira-kira kinten-kinten pun umur 17 tahun pun utek-utek sapi. Singen nggih ngrumati sakniki gadane ki ambek. Nggih niku lho. Upami sakniki dihati-hati besok niku lek nempun wong tuwek nempun tuwek cekne wonten sing ngingoni mboten sukan kali yuga. Lek sakniki gemi dadine bisuk-bisuke niku dodol jagongan mboten sukan kali yuga. Wonten sing digandoli. Wonten sing digandoli. Nah, Pak Singen niku sampean critane buruh ngrumat sapine tiyang ngoten nah. Nggih, buruh gadane Mbak Nur, gadane yogane Pak Solikin ngajenge Pak Suhartono Kabul niku Singen. Niku sisteme maro. Nggih, misale buruh anak-anak manak ping kalih nggih setunggal ding, manak ping 4 nggih kalih ding. Oh, dadi anu nggih. Hitungane harus 2 kali manak baru dibagi. Yo, apa dikerto aji yoto anu, Pak. Hitungane maksudnya manak pertama sing ngrumat, kedua sing duwe sapi. Terus manak ketiga sing ngrumat, keempat sing duwe sapi. Lale masalah babon balik asal sing duwe. Ya napa balik babon? Babon asal balik nang sing duwe sapi. Manak ping pinten niku? Manak ping 4 niku loro eding, babon wis nek sing duwe sapi. Oh, ngoten. Soale sing ngrumat pun angsal. Pun oleh loro eding. Nah, terus lek manak malih? Manak malih nggih. Tugeleding lek nempun dibalekaken lek nek kasaping mong nggih tugeleding. Lek sing balekaken sing ngrumat, lek sing balekaken sing mendhet sing gadah nggih disukakaken sing ngrumat. Napa nih anake? Anake. Oh, ngoten. Nah, Pak niku tahun pinten sampean lek emut? Nggih, kinten-kinten tekan sak mriki niku garap gadane tiyang niku lho ngrumat gadane. Nggih, pun 10 tahunan. Pun 10 tahun. Nggih. Nah, terus gadah ki ambek? Nggih, pun kinten-kinten kurang luwih pun 6 tahun. Oh, pun 6 tahun. 6 tahun. Nah, Pak gadane jenengan ki ambek niki pinten sakniki? Sakniki 5 cilik. 5 cilik. Oh, niku nggih. Nggih, 5 cilik. Niku mbenge anake sing pundi? Anake abang niki. Oh. Iki kayane tani nandur lombok. Oh. Oleh abang iki. Pak, kok sewaget ageng-ageng nggih? Nduk, oleh sapi jenengan iki jenis napa, Pak? Waduh, lek jare aku no Jawa. Oh, jare sampean Jawa. Ae wis ora kasak jarene Brahma, wis Jawa ae wis. Oh. Masa sing ireng jare Blackcon niku wis Jawa ae. Wis gak katik Brahma-Brahman Jawa ae. Niku meteng apa sing niki? Sing ireng iki meteng ukurane niki 7 wulan iki anake gorong duwe adik. Loh. Niku anake niki. Anak ireng iki lanang. Lanang. Niki pun saged didamel. Oh, sampun genten-genten pun papat niki. Oh, papat niki pun genten-genten. Oh, niki meteng pun gak ada anak niku. Lah niki nggih meteng. Niki pun mantun brai anake cilik. Oh, niku. Lek niki niku tas tuku bareng motor iku. Oh.
Niki asal di Budi. Asal Patok Sengosari. Ini asal pinten Pak? Regi 13. Oh, 13. 13. Oh. Angsale pun lemu ngeten apa? Nggih lemu ngeten iki wong tumbase nggih bareng montor kala winganane niku, mantun tumbas montor kali lembu niki. Pak, cara sampean niku wonten perawatan khusus napa umum mawon nek ngrawat? Nggih, koyok khusus ae wis hitungane. Koyok pakan ya wis. Pakan ya sembarang wis ana pucukan, ana kolonjono wis lek comboran ya dedak wis gak kate aneh-aneh kate polar mungkin nyombor wonge ae dirawangi nguli bojo ya kan. Mosok kalah mbek sapi ya. Mosok kalah mbek sapi ya ditukokno polar larang ya apa wis dedak ae semolar putune ae wis. Nggih. Luwih ketok ya. Nah, Pak lek kesehatane sapi ku sampean apa? Lek nang dokter iku lek pas ya apa? Loro. Lek loro misale koyo kembung ya dicelukno dokter sapi, misale kawin dicelukno dokter sapi suntik. Lek masalah jamune ya kudu laos wis gak aneh-aneh wis. Ndok nggih. Ndok, kopi kali kencur. Ya wis lek endoke kepingin sapi rusak di sapi situ jamane 30 ya wis rusak ya Pak ya. So wis. Sik Pak iki mang ana sing gurung tau kudu karo laos iki sik krungu ndek sampean aku Pak. Kudu iku maksude digawe mbancarno susu ambek nyegerno sapi, maksude cek dalan mangan. Lek wong daun katu, lek sapi daun apa? Buah mengkudu. Terus itu emang apa? Laos. Cek anget. Laos anget. Lek misale digawe papan udan esuk cek gak kasak kadukne sapine cek gak jegigri kae. Oh, iku dikei laos, Pak. Laos ya dicampur kudu ya dadi situk sak bagan. Termasuk kopi barang, Pak. Kopi. Misale jamone sapi ku lho, Pak. Pokok kepingin ruso, sapi situk 30. Kecape sak botol. Marono kencure setengah kilo utawa 1 kilo sapi situk ya wis rusak sapi ae kan. Diakehi Pak ya. Padha karo wong lek mangane 2 piring. Ya rusak. Sak piring wareg. Ya wareg. 2 piring rusak. Oh, rusak masih 3 piring lek pangsit tambah kurang. Lek pangsit tambah kurang. Ngono ya, Pak. Pak lah sampean iki ngrumat sapi iku kan wis sowe, Pak. Nah, kira-kira kedadian sing gak ngenakno koyo diseret sapi, ditombrok sapi, kowe ketawa Pak sampean. Lek masalah kewan, Pak, lah darane koyo ditombrok sapi kuwi sembarange kari teko cekelane wonge. Lek sembrono mesti wong kewan mesti ya nombrok. Ana purike Pak ya. Ana purike lah saiki sapi ya gak kena dikasar, dilus ae. Ngono lho lah lek saiki jare wong ditombrok sapi ndi ana sapi nombrok wong ditampari loro kok. Berarti sapi iku lek sampe ngamuk mesti ana sebabe. Ana sing sebabe iku ang dikasar. Gak mungkin sapi ngamuk iku lek gak digarai ya, Pak. Ya padha nek wonge lek digarai ya ngamuk, lek digarai lek gak digarai lah kate ngamuk malah dilokno wong ya apa malah. Sik Pak ya, iki lak sapi ya. Nek nyoba kok kaya ana kirik iki apa, Pak? Nah, ayo Pak didelok, Pak. Wah, iki rasane. Nah, Bapak kita ini selain punya sapi juga punya keahlian merawat si dogi ini. Nah, iki wis terlatih kabeh apa? Wah, iki lanjaran saking nandur cabe kayak ngelajari. Oh, pring iki. Pring. Lah kaya Bapak Kasri ku biyen penggawane iku ya gladak nang Gunung Arjuna. Talu nongko sembarang sik nome. Saiki sikile wis linu prei. Lah iki arek-arek iki. Arek-arek iki mek gitu kok kandang. Oh, ngono. Sike jenggong-jenggongan. Tapi ya mampu ya lek digawa nang ya lek digawa nang alas ya mampu ae nyene wong kewan, pokoknya kewane cuma wis prei Bapak Kasri hitungane wis
cek gak kasak koyo biyen lek eling biyen ngono koyo ngersulo. Oh, ngono, Pak. Lah ngersulane apa, Pak? Ngersulo iku lek barang wong gladak. Heeh. Saiki sing didang genok golek utangan lek wong gladak gurung karuan lek oleh. Lek nguli brojol mesti njagakno oleh 150 bendino. Heeh. Dadi nek kena dinyar utang. Barang pasti ambek sing gak pasti ngono, Pak. Lek wong gak pasti diterusno ya ancur. Iso gak mangan barang. Malah gak mangan. Nah, Pak iki pring petung apa? Pring petung. Digawe lanjaran iki ukuran pirang meteran, Pak Ri? 1 meter 70. Hmm. 1 meter 70. 1 meter 70. Nah, iki kok digawe lanjaran. Lanjarane cabe. Oh, cabe kok dilanjari, Pak? Dukur lah. Dukur, Pak, sakmene lek cabe lek misale polane apik lah, lek polane elek ya sakmene. Oh, ngono. Lah dadine wong nandur cabe iku lek tani ditemenani gak kasak ragu, dadine besok-besok asine kena dituku sapi, ya kena dituku mobil. Oke. Iki lho bincang-bincang berat kita bersama Pak. Kaole. Nah, Pak, niki buangane langsung mriki. Buangane letong ngene, Pak. Sungguh ngalami dipastekno pisan, dadi ngeruk letong ambek arko iku cek gak maret-maret, langsung rigid. Ya, dadine. Nah, iki, Pak. Gas digas. Maksude digawa nang kali curah. Banyune. Cek gak kasak nang kampung nang kotoran cek gak dilokno wong. Terus iki dikeringno ngono. Dikeringno, sing rabuke dikeringno digawe pupuk. Lek wis digawe tani. Nah, matur suwun Pak Kasri review kandange. Nah, ngono dulur. Ngobrol-ngobroli awak dhewe ambek Pak Kasri. Ngobrol kandang, ngobrol kirik, ngobrol lanjaran. Ngobrol jahe ono jahe. Pertanian jahe lah iki lho Pak jahe. Aku gak wani, Pak. Ora apa-apa rene sampeyan liwat kene. Iku kok, Pak. Saiki klonong sih. Iku ben ae. Nah, demikian sahabat Kanyawarang ngobrol kita dengan Pak Kasri di posisi kandang. Saya akhiri wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.